Bengi-bengi kok krasa luwe iki bolo. Lah ndelalah iki sego diwul mau esuk ki isih. Diwule iki putih kae lho. Dadi aku ki seneng banget nek karo sego diwul ngene iki bolo. Lah lawuhe iki oseng-oseng karangan kepek. Iki ya osengku esuk mau, tapi aja didelok saka rupane ya bolo. Rupane iki jan ireng ngono kuwi ning rasane tetep enak banget. Endi iki sing tim seneng karangan. Lah sedurunge aku ngombe banyu putih dhisik bolo. Ora lali berdoa bismillahirrahmanirrahim. Lah iki nek jenis karangan kepek ngene iki ra iso nek langsung dioseng-oseng bolo, tapi iki digodhog dhisik. Dadi engko ki nek langsung dioseng rupane mesti malih ireng. Nek iki jek lumayan rada ijo-ijo sedhedhek. Dadi lek nggodhog ki sedhela wae gurmen ngilangi banyune karo ambu amise kuwi lho bolo. Nek bar digodhog gek ditirisno men banyune atus bar kuwi langsung iso dioseng. Nek caraku ngono kuwi nek masak karangan jenis karangan kepek ngene iki. Oh iya nek sing urung do ngerti karangan ki opo Mbak Tri, ngono ki karangan ki rumput laut. Dadi iki padha karo suket segara ki ya ngono kuwi. Nek suket segara iki le mangane wong, tapi nek suket ning daratan engko pakanane sapi. Ya kadang wong barang ya ora pekalah. Nek nggonku saiki lagi musim karangan bolo. Dadi nek musim bedhedhe ngene iki iso diarani karangan arek tuwuh. Dadi karangan arek tuwuh ki ngetokke hawa adem ngono kae lho bolo. Ning ya tenan setiap musim adem ngene iki mesti karangan ki do tuwuh. Engko ya enek karangan ager, karangan kinjeng, karangan kepek, jlebrah ngono kuwi. Pokoke saeneke rumput laut ki enak dikonsumsi. Apa meneh karangan ngene iki gek judune iki sego diwul bolo, jan mantap pokoke. Nek sing karangan wingi kae dibungkus godhong gedang gek dikukus kae jenis karangan kinjeng. Dadi kae ora iso nek dioseng-oseng kaya sing iki bolo. Nek sing paling tak senengi ya karangan sing dawa-dawa ngono kae jenenge karangan ager. Kae masake ya gampang. Lah iki tak sepilno saka cerak bolo kaya ngene iki. Dadi karangane iki kaya godhong cilik-cilik kae lho. Kayak sego kutiwul mau ya wis meh entek iki bolo, jan alhamdulillah wareg tenan arep ukur lawe oseng karangan karo sego diwul, tapi nikmate luar biasa. Jane iki sih pengen nambah meneh bolo, ning aku ki wis wareg iki. Dadine iki nek lawuh kaya ngene iki rasane kur arek nambah sego wae lho.